Hah? Ada butuh nabrak. Ayo. Turun nih. Nyala angin. Semangat, dorek. Ketarik meneh lho. Ketarik meneh. Nobek. Dono angin nih, bantar ngene dono. Niku ono kudu ae rut. Hah? Niku ono. Mumbul ae wisan. Perangan David. Sukses. Ayo Sin. Sin. Sama Mas Rudi. Ku pancet ning kowe Dik, sing gak lep-lepan iku aku. Wong ngadeg ku lho. Ana kok adong lho. Pindah tempat. Kurang jauh. Pak, kal go. Jas, Ayo. ini janganku telek kayak mencret. Oh, Pindah tempat. pindah tempat. Asin.
Golongan Oh. digulung. Ya.